Enake iki ape nek ndi yo? Awan-awan ngene, awakku ora patek kepenak, rasane cangkemku pahit. Ape lurung anu aku seger-segeran. Nek nggone kono lho ana bakul ketoke. Tak jajal sedilok Apa le? Kok nak menawa ketemu bakul-bakul sate-sate ojek apa tahu-tahu bakar. Wah, motor kok ngene. Wah, esok-esok cah. Masuk akal. Dulu. Shit dompet cah. Aduh, mana sini? Walah. Esok-esok jantuk rezeki nomplok cah. Dompet di sini semenaki ye. Aduh. Salah lagi. Sai. Lumayan gitu pentol kok. Lah iki omahe Sariman. Walah. Wes aku ape mampir nang Sariman sik. Kok lawange tutupan. Wonge nek endi yo? Jan payah iki. Ora tau ana wonge omah iki. Anggere mesti tutupan. Wes. Lah. Aku tak leren dilo. Endi yo? Man. Sariman. Ora ana wonge. Wonge ning ndi iki? Sariman. Tak entenane kene wae ya. Nak menawa engko muleh, ora ana wonge lawange di lanceng kok. Tak entenane. Sariman. Sik, ketane panjul cah kok. Panjul tenan ora ya? Panjul. Apa nek ngono kowe? Yo. Kowe jo. Ya. Aku marane Sariman ora. Lah nek ndi wonge anu Sariman? Ora jo, pai jo. Wong tak ketok-ketok jadi mangan ana wonge jo. Wah, wonge gawene lungonan. Ya wis ae tak anu. Baturi jagung ngene. Kene jo pai jo. Aduh. Pitik di telom mriko jo. Apa, Kang? Linggih diklik karo silo. Masuk akal, Kang. Iya. Wih, ngene Kang. Heeh. Jago gawe nganu pantun kok ngene Kang. Iya, piye le jo. Iki piye ajen ngono jo kudune. Walah. Lah rambutem tek pul-pulan ngene lho apa jo? Nek mau keterangin Kang dalane angin bantreng ngene lho. Angin. Musim ketiga biasa Kang. Aku rene mang ya, karepku ape lurus seger-segeran tangkenku iku pahit. Cangkemku. Pahit Cangkeman. Ampe turu apa? Lho arek Sariman, arek dodol iku apa iku? Dol apa lah Kang? Tahu bakar. Tahu bakar? Iya. Lho, Ya. endi wong e tutupan kok, ya ora sida Kang. Ya Turu liyane. Ya mbah. Kasepi lan sejajan omate. Yono di kabeh ra ono. Wong do pengen jajan iki. Padha lunga nduk bal iki ya ra ono omah iki. Iki tuku beras larang ora ono jajan. Wah, lakon iki lakon. Zamane wis tuwa ya. Apa lurus duit diangel. Jo. Sak. Kalau Kang bakal bakso Kang. Bakal bakar. Abane ya? Iya, piye Rono? Ayo tuwa. Ayo, Jo. Ayo. Wah, enak iki, Jo. Ngene ya masuk akal. Lu sarapan nek. Cangku pahit aja. Cocok Kang apa? Ayo, sini. Ayo Rono. Ayo. Wah. Duh, sing dodol Pak Idi. Jo, Pak Idi jebule, Jo. Yo lho kowe tan kene, Mang. Alah, dapur. Kowe mang lapo to kene? Iku kowe nek dodol ngono iku. Wah, iya iki lho, loro pangan lho, ngene. Ya ora loro pangan piye. Ya wis. Aku piye iki?
Aku tepuk canggung pahit aja. Wis ana. Arep Pesen tuku. pesen sing akeh. Ya. Ya. Dewekna di piro? Masa Kang peseno sak akeh masa tak bayarno kabeh wong sugih iki aku Kang. Tak cilik arene tuku pentol. Piye wong sugih yen mlapok Kang. Duit akeh mlapok. Lho, Masuk. Aku dolan ke Sariman ora rugi. Ya, di gesek akeh iki pokoke. Piro? Ora ono ngelar ora rugi. Wis sak duwene bakar kabeh. Kuat tuku ora? Oh kuat ah wong sugih ora kuat tuku. Kowe aja digawekno. Iki larang lho. Oke, larang. Ngene. Yo. Masuk iki cah. Dateng kodok ora omah, Jo. Yo. Kowe tak kei Kang wis sabaran nu santai. Kenal karo apa? Kemana man? Luar tahu. Wis campur Kang, pokoke Yo. campur. Wis angger kono dibakari kabeh. Santai tak bakarno kabeh. Dah cilik-cilik wae ngene dikon kabeh iki ya aku oman apa ora? Yo uman-uman Kang. Wis ah. Tenang ae, Mas. Sugih apa ora? Jake. Oh, Sing enak lho di. Sing enak lho di Paidi. wah, mantep pokoknya, Mas. Dijamin mantep. Wah, iki Paidi tenan iki. Gaane Mas Paidi. Jos pokoknya. Heeh. Ora ono bedane. Kok ana abang-abange kok apa, Lho, Di? iki kan mari legi-legi piye ngono. Lho, ana sambele, ana kecape. Ora gencone bojom iku. Aku udah jamu wong nek gini cucuku. Wah, Iki engko dikai kayak apa sih? Sembandingah kok kae. heeh. Kok Bumbu kok sembarang dhewe. rasane yo ketagihan. Ayo, Jo. Bumbune sembarang dhewe iki piye? Wis angger dicampur ah. Penting dadi enak Kang. Lek cangkemmu ora pahit neh. Nggih ngono lho. Tanggung pahit aja. Wih ngene, wah Wong pahit wambune. tenan Pahit. Kok tak kecap sing aki. Wah ngene. Ben Mas. legi. Yo yo. Oke. Ya lebih gula. Wah, iki yo lecap legi. Lagi gula, kuwi Paidi. Wah, ngono kowe kok. Wih, aku ora sabar Kang. Uwe peteng wis. Ngene cah. Aduh. Kok kondi ki, Mang? Aku kok kono mau lho, kok kidul. Aku padha wae, aku Iya, omah iki omahe. mang. Sopo iku, Mang? Aku buat ampu pahit tapi luru seger-segeran. Eling nunggune Sariman. Oh. Ya Ayo. Sariman ora ana wonge kok. Ayo terus aku ketemu wong iki ya. Lagi tengok-tengok nek kono iku tak jagongi ya Kang. Wah. Kowe Ayo, liwat ketemu kene tak Pak traktir Ijo. ngene iki ya. Iya, Enak do betul. wis ah. Baprop. Tenang. Dijajakno pentol BTS Gratis. gratis saiki ya apa mbuse? Santai wae. Bose. Tak traktir kabeh. Apa kan bak aku lho, gerobake tak anu, tak tuku iki. Aja aja pake digumbut gawe ngono. Paidi. Yo. Wis ah, tuku pentole nang ngene iki. Iki ditawani urung iki. Wah, sergal. Hai, Bisa tawani. Enak iki. Wis, ngenteni ae, ngenteni sak matenge, Baprop ya. Aku tak ngadem sik. Mbak. Aku tak ndelok lem bakar iki Paidi. Wah, bune jan enak. Jo, piye Jo? Wis mbok icipi urung Jo? Entak icipi sik tok Jo. Iki cah. Baksone enak. Lho kok mbok pangan dhewe Woi. iki kepiye lho, Jo? Bebas ah ning traktir bebas peman orang. Lah aku ndi di? Boleh. Menol. Ke apa, Nduk? Ah, ya. Piye rasane piye rasane? Enak. Seger pahit ta ora? Ora, wis. Pas ipe, Kang. Cangkemmu sepae durung. Aja pae durung. Jangan. Wis piye? Anu tambah. Piye apa kecap? Aku nak orang tak 10 orang anu. Oh iya, kono ngape yo. Seberapa? Ngene. Sudah Kang Pai dia. Nah, Belane iki kok wis kok. Wes ayo udah dibakar lek. Wah, tanteni kono yo. Wis mateng. Wes, tanteni kono Kang. Tene iki, Jo. Kene kono, dinglek nek bangku. Ayo. Linggih dinglek mang. Yo, bangku ya. Ayo. Sak pitik dikelom mrica, linggih dinglek karo silo. Masuk akal. Bocah-bocah ben lah. Nah, engko tidak ijo. Iya wis Kang gampang. Iki sing menehake kebagian Kang, kebagian wis. Wah, kayak ora sithik tuku. Oh ngono, Jo. Yo apa sak gerobake tak tuku lah Kang. Oh, aja aja. Gene yo. Lah engko Paidi do rambut gawe. Iya iya, heeh. Yo nek ngono yo. Masuk akal ya Kang. Ya wis, Iya. dinteni. Tak antenane, Jo. Wah, wis enak wis mateng. Karek ngeter nggone Pak Ijo. Do pesen baksoku sing enak iki. Ben laris. Kalau wis teko Kang. Oh, Ijo.
Wah, masa kali. Wis ora dicipi ya? Ayo le. Wis ana sing gorongno le Pak Ijo iki. Wis gampang. Ini iki rak karek mangan ale. Kebeneran iku mangan aku nang Ayo ya, Sariman. disahapno ya. Oh. Jo. Gampang. Oh, Oh, di komen lo nek, enak lo. Jo. Di. Ya wes ya, tak nuntut mlaku aku ya. Lho kopine Masuk. gawe no kopi. Ya saya. Ngene ya. Ngene iki lho, enak ora umum baksone Kang. Piye? Bunder. Yo, kotak Kang. Bener karo kota. Ngene iki lho, Kang, nek wong duit akeh ngene iki jajakno kancane penak Kang. Wah. Piye lah? Unjuk gova. Piye gampang nek traktir engko wis lah. Jobol cocok. Ora. Wong iku aja kakek jobol kok. Ora. Kaya aku ya santai. Iki ora apa iki malah rame iki. Ora bose ini. Kang Sariman aku mangan tadi kowe. Lho. Kowe teko kondi. Eh, Ya tak tunggu lho. ini aku terus karo Kang Paijo diborong. Tahu pentol BTS karo Kang Paidi. Kalau guru barang rene iki lho ora apa iku. Pak beneran liwat. Ya terusan tak undang nisan Pak Prof iki mang. Oh, no. Iya. Kang, dicicipi iki. Masuk. Coba tak traktir iki, Mas. Masuk. Kok cicipi, Mas. Terakhir. Kok nek kurang kondone tahun. Bakal oleh. Pumpung duit akeh iki. Ngomong tidak akeh. Sampai bukan galak. Ayo. Bujawe kondi teko-teko ngene. Gue tok rezeki malah langit ya, Kak. Iya, langit anjen banyu langit. Oh, bener. Rezeki kan mestine kon dhuwur Kang. Ora untuk wong besar ana kon dhuwur. Padahal ana udan. Wah, ngene lho. Dia bengi giwis, Pak. Giles ta. Kopi susu, Jo. Dipangan karo tahu. Wah, masuk. Piye, Kak? Ayo, Jo, karo guyu ah. Wah. Nah, piye? Nguk. Enak. Tidak diragukan. Aku udah warung aku, Jo. Ora apa-apa, Kang. Mangan. Kalau aku gampang. Iya, ya. Gampang, Jo. Wes, iki tak bayare, Kang. Kang Manjur. Ya, saiki bayar, Ya Jo. usah gampang. Bayar, Jo. Bakule mang dilek. Kok apa nek kono ngenteni ngawah ya, Kang. Sakake ta. Iya, tak bayare. Dani lah. Iya. Pak Idi. Sik. Nggo jaket sak. Ben ketoke kok wong sugih tenan ning jaket. Iya. Impor iki. Yo. Pora. Ya dia. Nek, bayar aku. Kang Maidi. Bayar aku. Nek piro? Totale mang kowe tuku entek iku lho 200 unduk lho. Wah, iya sak. Kok piro totalan Mas? Angger sebutno ae. Ya 200 wis karo kowe tak 200. 200.000. Ya. Oke, Kang, gampang ya lho. Sik, Kang. Ayo, Jo, ndang dibayar. Iya, kita bayar. Ayo. Batang kowe sekarang, Jo. Loh, Iku dompetku ketoke. lho, dompetku ya Kang piye lah lho. Weh, iki dompetku lek kuntuk mau lho. Oh, apa entok nek sakku. Piye? Lho, Dompetku nek ndi? ya ora iso iki dompetku kok. Ora iki. Lho, Iki Iya men bayar ora iki kok malah. Dur-duran iki. lah terus saiki anu aku yo genteng traktir ae Kang. Traktir bayar kowe. Lho, iya lah sing karo sing iki apa ndi iki? Ya sing iku ah. Piye lah? Piye dia? Kurang duit ya? Aduh, ora ada duit ya Kang. Wah, Duit lagi ilang. Aduh, apa iki? HP yang gede. Aduh, yo ayo Gusti. Ayo, jaketnya barang kurang iki HP. Aduh. Wah, iki dodol tenanan kok. Orang barang iki bune. Kok celana iki piye lah Kang? Ujo ini. Aduh. Dodol lah. Aduh.